عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى. Makanya ulama-ulama dulu mentradisikan orang harus cara berpikir kata Sulam Taufik, kata Sulam Sabinah, ya kudu minallah wa ilallah wa billah. Sing cara wong latihan ngaji ngrujukno bingung min huwa la huwa bihi. Maksudnya minallah wa ilallah wa billah. Kita punya rahmat begini ya, kita iman dari Allah. Kemudian rahmat ini kita salurkan, kita ngajar, kira sedekah juga karena Allah. Punya kekuatan itu semua juga atas nama rahmat Allah. Sehingga itu membunuh keangkuhan, membunuh kepikiran, membunuh hal-hal yang jelek. Tapi dari awal kowe ngrasa dhuwit ku wae. Ketika sedekah ning wong ya ngrasa wong utang jasa mbek kowe, mengko dhuwit ku jare wae. Wong iku utang jasa ning ku. Lah nek kowe di dhuwit 10.000 wis dadi pahlawan, kok pangeran sing di bumi ra dadi pahlawan, tak temu udah kok endi. Kowe semper ta semper. Mulan bener Quran ana wong ra ikhlas diarani kaumun sing layak kilun, wong ra ndek akal. Wong ra ikhlas cara Quran wong ra duwe napa? Akal. Logikanya jelas. Kalau saya punya uang 1 juta tak kasihkan orang, saya merasa pahlawan. Bagaimana yang punya bumi enggak dianggap pahlawan? Wong kula iso liwat ngekekno fakir miskin liwat bumi ku wae pangeran. Engko aku di dhuwit kadol jagung sing gawe jagung ya pangeran. Misalnya aku mergo dadi visioner dibayar dadi profesional sing medhir rahmat iku ya pangeran. Terus saya di 1 juta tak kena fakir miskin iso tunda. Iku nak rasane semper wong. Makanya ikhlas itu logika tertinggi. Saya itu pernah seminar teng Jogja ditakoki, kenapa Pak umat Islam menyarankan ikhlas? Jawaban kula enak. Ikhlas adalah logika tertinggi seorang manusia. Karena dengan ikhlas artinya kita berpikir objektif. Jika Anda punya uang 1 juta kamu kasihkan fakir miskin dan kamu merasa itu uangmu, itu namanya tidak rasional. Bagaimana Anda merasa itu uang kamu? Ya, karena yang kerja saya. Kamu pakai apa kerja? Pakai tangan kakimu. Itu yang bikin juga Allah. Semua itu ciptaannya Allah. Kamu bisa melakukan itu juga ciptaannya Allah. Bagaimana mungkin kamu merasa kalau uang itu milik kamu? Makanya sama-sama ngaji Quran, nak wong alim yang kastanya tinggi, tentu dia akan baca walillahi mulkus samawati wal ardh. Semua ini milik Tuhan. Ya akhirnya bisa melakukan innama nutimukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'u wala syukur. Aku ngekeki mangan kowe iku ikhlas. Ya ora kepengin mbok wales, ya ora kepengin kata matur nuwun. La nuridu minkum jazaa'u wala syukur. Karena logika ikhlas itu paling gampang. Kula nu mboten nyesal misalnya sampeyan dadi kiai bubar ana sing seneng kula mboten nyesal. Semua amal yang saya ikhlaskan itu pasti abadi di depan Allah. Meskipun mungkin cara lahir ada genjang-genjing di kehidupan ini. Misalnya rasanya jadi kiai kadang yang naik turun ke gelombang. Nah, kalau betul nanti kepikir. Ngomong-ngomong kalau sering konsultasi dengan kalau, gue sama jadi kiai kok pede. Ngamal apa cara pede jawaban dulu. Anak sebenarnya misalnya gue, jangan ditekdir jatuh, rano sing seneng gue, rano jatuh, nak rai kelas gue jatuh, angker ijek ikhlas orang jatuh. Nah, saya kira aku di pengaruh ya mulai ibadahku ngaji. Sebenarnya nak pengaruh ibubar ibadahku wiridan, dia gampang loh, repot kan. Ibadah yang kedua ya infak pas melarat ya sabar tuh macam ibadah yang melarat apa meneh pas jadi kiai ibadah yang mulang setelah jadi kiai wiridan kok repot. Artinya kalau semuanya berdasar ikhlas itu pasti nyaman, pasti apa? Tapi kalau dari awal berdasar hadzun nafsi, hak-hak kita itu akan rusak semua. Paham ya kalau baleni ya. Jadi carane ikhlas itu dimulai cara berpikir yang benar, termasuk untuk menghindari sifat kikir. Kata Nabi Muhammad, sah aku kepengen sarapan daging mau. Ya Rasulullah sayang daging itu mun telas. Lho kena apa entek? Kula sukakno tiyang niku. Aisyah sing mbok kekno iku sing ijek. Sehingga dulu sahabat itu nak ana perang atau napa-napa lu cepet-cepetan berlomba ngekeki. Mergo jare ben ijek. Ben apa? Ini jenis lantana al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sahabat Tolha suge-suge sahabat, dia perkebunan kurma paling disenengi. Ketika ana ayat lantana al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kowe ora bakal entuk keapian nganti sedekah barang sing paling mbok senengi. Niku mikir, kebun mana yang paling dia senengi. Barang wis ketemu Bairuha niku terus, ya Rasulullah Bairuha niku kebun kurma paling kula senengi, kula sakno jenengan.
Nah, saya kan gak apa sudah kok golek sing paling ora disenengi. Misalnya wedhus golek sing kuru, paham ya? Duit golek sing receh. Nah, kan terus kualik kabeh. Ya karena dari awal itu nganggep sedekah itu yang abadi. Berarti nak sing tak kekno barang paling apik kok sing abadi tak panen ning akhirat ya barang sing paling napa? Karena konstruksi pikirannya sudah benar, otaknya sudah benar, paham ya? Tapi kita kan boten nganggep yang kita kuasai itu yang masih, yang kita kasihkan orang yang hilang. Begitu juga Nabi Ibrahim, terus Abu Bakar, Sayyidina Umar, orang-orang soleh itu begitu. Kalau baleni malih, jadi masalah cara berpikir itu kita harus anut Rasulullah. Di misalnya Nabi itu nganggep sholat itu istirahat, nganggep tidur itu kodrat manusia. Jadi tidur yang dianggap problem, bukan sholat yang dianggap apa? Sehingga coba zaman delok teng Quran, tata jafa junubu, mereka mengangkat lambungnya, ngangkat songkot tempat tidur, anil madoja. Lho bahasa Arab nggon turu ora jenenge nggon turu. Nggon turu artine nggon setengah mati, nggon wong aras-arasen, nggone wong kukar. Sementara sholat itu satu pesta dengan Tuhan, satu komunikasi dengan Tuhan, Raja alam raya ini. Wong kowe ketemu presiden bangga prakaruan. Mestinya cara logika kita, lo sholat itu harus kastanya tertinggi karena tempat di mana saya munajat be pangeran, komunikasi be pangeran. Sementara ranjam statusnya mau tempat tidur, tempat arasan. Dengan logika ini kita mudah sekali mengorbankan sing jenenge tempat tidur demi sholat, paham ya? Nah, tapi itu dari awal cara berpikir orang ngono. Jek ngantuk ana adzan. Waduh. Wayahnya pisan. Oh, dua setengah munafik. Itu dalam terminologi Quran bahasa ekstrimnya itu setengah munafik logika begitu. Itu sing disebut Quran wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Wong munafik ku salat tapi rasa-rasen. Jadi nak salat yo ana rasa-rasen ku ana semi munafik lho cara Quran. Lho niki tenan. Iku wonten ayate. Nggih wa idza qamu ila sholati qamu napa? Kusala. Supaya kamu tidak munafik, nak sholat kudu trengkinas karena kamu anggap itu pesta, satu kehormatan, di mana kita hanya seorang hamba diberi hak komunikasi dengan Allah, Raja alam ini. Ya cara berpikir diulang-ulang, kados kula harus diulang-ulang terus. Ya Allah, saya sedang komunikasi dengan Engkau Raja alam ini. Engkau adalah zat paling penting dalam kehidupan saya. Engkau adalah zat paling penting dalam kematian saya. Sehingga diulang-ulang. Dan itu yang dilatihkan Nabi Ibrahim kepada semua umat. Ini ku inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, Engkau zat terpenting. Karena Engkau zat terpenting, sholat saya demi Engkau, hidup mati saya juga di tangan Engkau. Wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Dengan logika ini, dengan tauhid ini, nak urip kula terserah jenengan, mati kula terserah jenengan. Kula pun nyerah total, aslamtu li rabbil alamin. Kula nyerah teng jenengan. Utawa sebagian redaksi wa ana awwalul muslimin. Ya, tapi tenggene umat Nabi tentu dirubah wa ana minal muslimin. Jadi terus total penyerahan dirinya pada Allah itu total. Dan ini rasional. Menyerahkan diri pada zat agung, zat paling penting. Luwih ra rasional meneh nasib mbok serahno ning tempat di utang akeh masalah akeh sembuh pokoke penting turu sik. Kowe turu artine rak nyerah. Semua badan kamu, akal kamu nonaktifkan, mbok offno. Mau mbok pasrahno tempat tidur. Lho ngono kok ngaku pinter. Paham iki apa? Paham ya? Ya kok ngaku soleh, kok mentolo, teke keliru ngaku soleh, ngaku lewat ngaji niki sampean akan tahu kenapa tidur jaga problem, sholat dianggap pesta. Lah kematian juga begitu. Kowe nak ndelok mati, wak wedi. Wong Indonesia melarat lah mati wedi. Oh, sak urip-uripe ora tau duwe dhuwit, urip disia-sia tangga, nak jenenge mati tetep napa? Wedi. Coba kalau logika kematian kita rubah. Kados sing diajarkan Jalaluddin Ar-Rumi. Alhamdulillah teng Indonesia nak tiang-tiang kuno itu melok Jalaluddin Rumi, meskipun ora asal usule tapi melok-melok. Meskipun akhirnya dipakai teroris. Jalaluddin Rumi itu seorang sufi zuhud. Beliau terkenal sekali, tiang Khurasan.
Beliau itu walhasil muridnya banyak, beliau pengaruhnya besar. Beliau saking senangnya Allah itu punya tarian isek, yang disebut tarian apa? Rumi. Jadi nyanyi wiridan-wiridan sambil apa? Nari. Walhasil suatu saat mau tiba ajal, terus murid-muridnya nangis. Ditakoki bicara itu Rumi, "Kowe kenapa tuh nangis?" "Saya tidak bisa bayangkan jenengan mati, meninggal. Berarti jenengan terpisah dari kita." Jari-jari Rumi nangis, "Kowe keliru, kowe goblok. Kematian itu adalah hari pesta, malam pengantenku." Jadi pertama sing istilahno kematian itu penganten sini Jalaluddin Rumi. Kematian itu malam jadi penganten. Aku wis suwi nyesal. Mergo ora ketemu zat paling tak seneng, yang paling saya cinta. Maksudnya ketemu kue-kue aku nyesal. Mergo padha makhluk era jelas. Aku kepengen nang ketemu zat paling tak senengi, paling penting dalam hidupku, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya beliau terkenal terus ngendikan, jadikan malam kematianku malam pesta. Ini malam penganten. Ini di karangan Sibul Arus. Malam apa penganten. Lah terminologi itu delalah sing nganggo ra kowe-kowe iku. Wong-wong Islam kan sing nganggo terorisme ini kedel-kedel. Oh jenenge kiai biasa-biasa ini mbek mati wedine ra karuan. Paham ya? Jenenge nak lara iku dokter ya dinggo, dukun ya dinggo, saking wedine mati. Saking wedine napa? Mati. Nak dokter tok kuwatir lanane berkait santet. Paham? Nak dukun tok kuwatir lanane bersifat medis. Akhirnya dukun ya dinggo, dokter saking wedine napa? Mati. Wong Islam kok wedi mati ku piye? Lho kula nu bolak-balik lho ngalami, kula nu selawasi anake kiai, saiki yo kiai. Lho niku nak wonten nggih ngoten lho cara Jawa wonten dom wonten wong mak geger. Gus golek dukun untuk cangkemmu kiai bukan golek dukun. Umpama aku mati kena santet, itu aku ora ngarah darani matiku krana santet, tetep darani matiku krana Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah soal cara lahir kena santet, aku plindes truk ya mati. Mosok aku darani matiku kena ban truk ya ora. Tetep matine krana pengen. Ini biasa-biasa. Kulo niku ora santet ya bedina ya biasa. Lah misale sik men mati ya kulo ora ngrasa kalah ya biasa. Kalahku ya mek pangeran. Kadang kita ini hina. Wis mati kena santet, yakin nek sing mateni santet. Wis ketok kalah ra jaduk setengah sirik. Paham? Wis ketok kalah ra jaduk setengah napa? Sirik. Acara kula nggih boten ra ngarah kula darani matiku krana santet. Ya krana apa? Tapi cara lahir santet, soal cara lahir itu iso kena truk, iso kena santet, iso ceblok ke pesawat. Paham ya? Tapi kabeh tetap kita ainul yakin innalillahi wa inna ilaihi rajiun, bahwa mati kita karena kehendak Allah dan kita kembali ke Allah. Lalu kalau kepenjing nak mati ya pesta malam terbaik, hari terbaik. Dan itu orang-orang sufi dulu berdoa betul, wa khaira ayyami yauman alqaka fi. Orang-orang dulu pasti doa, Allahumma ja'al akhira kalami indantihai ajali la ilaha illallah. Tapi dan mereka berdoa, wa khaira ayyami yauman alqaka fi, dan jadikan hari terbaikku adalah hari saat aku mati. Itu hari terbaik, hari terindah. Begitu juga yang dilakukan Bilal. Ketika Bilal badhe kabundut, anak-anaknya nangis. Kowe kena apa nangis? Mugi jenengan badhe kabundut. Kowe aja nangis. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisbah, sing diriwayatno Imam Ahmad bin Hanbal. Ghadan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisbah. Malah aku nak mati nang ketemu Nabi Muhammad, nak urip ora ketemu-ketemu. Lah wong Indonesia mboten wis kiai jarene wis duwe tauhid ya wong medine pol mek mati wis pol. Wong urip wis lase kere lah ora tau di dhuwit utang akeh mati tetep wedi. Kula nu alhamdulillah rapati wedi lho iki biasa. Mergo tak latih betul memang inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Sehingga kita nganggap tempat tidur itu problem kodrat manusia, karena kita ditakdir manusia maka kita tidur, itu saja. Tapi nganggap sholat itu pesta, munajat. Dengan logika begitu kita kalau sholat itu senang, kalau tidur sak kadare. Paham ya? Nah kita sering kuale, sering apa? Muga-muga lewat ngaji iki sedora kuale. Wong gunane ngaji pancen sing kualik dadi ora napa? Kualik. Paham? Makanya Nabi itu kalau istilahnya wa qurratu aini fis shalah.
Terus itu ditiru oleh ulama-ulama, kata Jalaluddin Rumi, darani itu malam pengantin. Terus sinten ulama era sinten-sinten, terus itu semuanya dimodifikasi, disyariatkan sesuai konteks masing-masing. Tapi secara umum mereka nganggep nak ibadah itu jenis mu'anasah. Mu'anasah itu bercengkrama asik. Ya, cara bahasa gaulnya apa bercengkrama asik. Yang disebut yang torekoh, terus orang torekoh gawe ajaran saya ala bizikrillah tatmainnul qulub. Orang itu kalau ingat Allah, ingat fungsinya Allah, ingat ke eksistensi Allah, keberadaan Allah, tentu hati ini tenang. Ya, daripada gue yakin mati kena santet ambek dukun sing ra tau wadus ra tau salat tak tok keren mati dijubuk malaikat Israel. Gagah kalah ambek malaikat Israel napa gagah? Wong kok kalah ambek dukun ra tau wadus ngono gak gagah. Nah tapi jenengan nyasane mandi ya. Sing mandi ku malaikat Israel. Gagah, paham lho? Mulane iku harus dilatih. Sama mati-matine santet tak mandek tergandeng, mulane iku harus dilatih. Sama mati-matine santet tak mandek tergandeng, malah paksek. Pak, paham gitu? Soal sebab lahir itu macam-macam. Lah sahabat itu cara berpikir ngoten. Kula aja eling bapak nak niku badhe sari sering nazamno syair ngati. Napa jenenge? Ta'addadatil asbab wal mautu wahidun. Terus sahabat-sahabat dulu kalau mau perang itu punya logika uang mesti mati. Ta'addadatil asbab, sebab kematian itu bisa macam-macam. Tapi wal mautu tetap napa? Wahid. Kematian tetap sitok. Sampeyan saiki delok. Saurip-uripe Pak Harto iku dhisik ana gestok, ana PKI, tukaran mbek PKI. Saurip-uripe militer iku matine ya biasa. Padahal saurip-uripe bersentuhan mbek senjata. Kadang ana bocah dolanan malah ana peluru nyasar. Iku nunjukno menungso iku ora iso mrediksi kemati. Orang yang bersentuhan mbek senjata terus kapundhute biasa. Kadang cah cilik mlayu mlaku kena napa? Peluru. Makanya termasuk kemenangan sahabat saat perang itu diantaranya logika niki akidah. Pernah seorang sahabat itu berhadapan-hadapan dengan orang kafir. Di sahabat tenan sahabat kan. Ditakoki, kowe nak perang kok kendel? Cirine sahabate Muhammad itu nak perang kok kendel kena kebut. Wong kafir teko, kowe nak perang do nekat. Jawab sahabat itu enak. Kamu tahu, kita mencintai kematian kayak mencintai kehidupan, bahkan lebih. Meriang kafir. Kamu tahu ya, kita ini mencintai kematian kayak mencintai apa? Kehidupan, bahkan lebih. Ya, meriah dong, sawang nekat ini ada lereng. Lah cumanya ironisnya di Indonesia yang niru gitu, sing iso nglakoni malah ekstremis. Sebetulnya kita juga harus melakukan itu, tapi ra perlu dadi apa? Ekstremis. Jadi artinya melarat itu yurawati, dikucilkan orang yurawati, bek sandat yurawati, bek musibah ya napa? Ora. Mergo yakin bahwa kematian kehidupan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham itu terus lewat ngaji niki tentang lau antum tamlikuna terus mangke kalau ampun pamit ke Anam karena ini besok itu 10 Muharram. Jadi saya nanti habis ngaji langsung pulang. Tapi nanti sempat ngatamkan surat Isra. Jadi tanpa sengaja di dalam pengiran Kersakno hari ini tanggal Tasu'a 9 dan pas khatam surat napa? Isra. Jadi kalau yakin ini alamat dipun ridhani Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Kau cerita Isra niku tentang Nabi Musa. Ya tentang sinten? Musa. Nabi Musa niku diselamatkan dari Fir'aun pas tanggal 10 napa? Surah, nggih 10 Muharram. Ya 10 apa? Muharram. Saat ini tanggal 9. Berarti mengke maghrib pun tanggal 10 apa? Muharram. Bagi kula wau janjian kalian santri-santri kula bahwa mengke dalu biasanya kula nak ngaji teng mriki itu karena masuk rumah saya sekitar jam 8:30 jam 9 libur, tapi nanti saya tetap ngaji. Tadi malam kula tetap ngaji teng sarang. Jadi Sabtu itu kalau gak ada jam teng sarang jam 2 sampai jam 5 kalau mau teng sarang. Tapi karena saya tidak mau libur di sini itu berarti mulang teng sarang. Nak mulang teng sarang libur di sini. Saking kalau mau libur begini tak sekolah no. Saya itu fanatik kalau ada kesempatan ngaji itu saya tidak mau libur. Karena itu tadi saya melakukan kebenaran.
Mergo ora ana ibadah tertinggi umat Nabi kaya mulang. Ya kaya napa mulang. Mergo liwat mulang ngeten iki wong Islam sadar pentingnya keberhadiran Allah Subhanahu wa taala. Nek gak ana ulama iku wong ora ana sing iso nerangno taqarrub ila Allah kaya ulama. Mergo ulama lah yang iso nerangno logika betapa eleke turu, betapa apike so. Nek ulama ya ora iso. Ya mubalek rada iso paling nerangno gunane salat go jalbur rezeki malah wong Islam dilatih kapitalis. Lembaga religius spiritual dikompensasekno mbek material. Paham malah gegelan malah ajaran apa malah ra jelas. Masuk lembaga sakral dikompensasekno mbek napa? Ambek napa? Kapitalistik, ambek napa materialis. Kulo termasuk kiai paling nentang. Kowe nak salat ngene rezekimu jembar. Salat itu sesuatu yang sakral, jangan kompensasikan dengan yang materialistik. Nah, tapi wong Islam nak ra salat rezekine piye? Cina ora tau salat juga. Rezeki opo kok. Cina ora tau napa? Salat, ora tau duha ngene napa? Suga-suga. Bodoh-bodoh duha mari sugas santri suga kabeh. Mbu wedina duha. Bedina napa? Ibadah mek pangeran mulai dua uripe di rumah pangeran nganti matek sing rumah pangeran salat pisan ngajak transaksi. Kalau penentang berat ya ngoten. Ya mergo ora ulama dadi ya penak nek omong plang-plang. Paham? Karena itu penting, mulang itu penting. Sampai Nabi ngendikan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Terbaik yang terbaik dari kalian sing ngajarkan Quran. Nggih ngajarkan kayak begini. Misalnya dari awal sholat itu dari awal itu kalau ulama, kalau Nabi Muhammad terus ditiru para ulama, cara bahasakan itu tidak problem tapi pesta. Kematian dari dulu ya tidak dibahasakan kematian tapi pesta. Hadan nalqal ahibbah Muhammadan wasah. Tapi kita boten, kita ini anut bahasa-bahasa wong-wong sing non agama darani kematian kepunahan. Nganggep dinosaurus tadi. Nganggep kematian apa? Kepunahan. Nganggep kehidupan dari hukum sosial, hukum alam. Kapan kita jadi mukmin sejati kalau nganggep kehidupan adalah hukum alam, nganggep kematian kepunahan. Paham ini lewat ngaji ini ben imani sampai tambah kukuh. Sayyid Husain itu dikabuluti tanggal 10 Muharram oleh penelikung pemerintahnya Yazid. Itu kenapa beliau berani mati? Ketika utusannya Yazid bilang, ya Husain, karena Hasan sudah menyerahkan pemerintahan ke Yazid, mbok kamu sekaligus menyerahkan pemerintahan ke Yazid. Jare Husain, iya nak Yazid soleh aku ora apa-apa, urusane Yazid itu ora soleh. Zalim-zalime wong soleh nak ngakoni pemerintahane wong do. Zalim-zalime wong saleh nak ngakoni pemerintahane wong. Terus jare utusane Yazid, nak ngono kowe tak pateni, jape timbang aku urip ngakoni kebatilan atau mati. Idzan al mautu khairun. Karena mereka melihat kematian itu biasa sekali. Sampai muni idzan al mautu napa? Khair. Kalau gitu saya mati saja. Ada 10 Muharram diperingati orang Syiah dengan menyakit-nyakiti diri. Ke imam mereka saat itu luka, maka mereka meniru luka yang sama di hari 10 Muharram. Tapi kalau orang Sunni mengharamkan pesta-pesta itu, apa ritual-ritual kayak itu, orang Sunni cukup ada ibadah spesial yang tidak rutin. Jadi ngendikane guru-guru kula, pokoknya hari yang cara Allah istimewa kita bikin satu ibadah sing napa istimewa. Misalnya biasanya qobliyah ya qobliyah, biasanya sholat fardu tok ya tambahi ba'diyah atau qobliyah. Biasanya medhit ya rada lomo, biasanya lomo ya tambah napa? Lomo. Lah nek misale sira lomo medhit tukang misoi bojo hari iku ramah, pokoke ana bedane. Pokoke ana bedane, biasane merengut ya napa ramah. Ibadah ku gampang, ora kudu spesial, pokoke ana bedane. Ana napa? Beda. Jadi pangeran nggak sampean ana perkembangan. Urip ana napa? Perkembangan. Tanggal 10 Muharram itu manjen spesial. Dilalah Nabi Nuh diselamatkan sangka banjir bandang di tanggal napa? 10. Nabi sinten? Nabi Ibrahim saking api di tanggal napa? 10. Nabi Muhammad untuk turun wahyu sing total di tanggal 10. Sing al-yauma akmaltu lakum.
Kula niku nggih mboten jarak, nggih mboten kultus, mboten mitos. Kula mboten jarak ngaji niki kok pas khatam surat Isra. Jadi niki insyaallah mengke kula khatam tekan surat Isra. Nggih mboten jarak. Niku nunjukno bahwa Allah itu kalau menghendaki sesuatu memang sudah didesain. Sudah napa? Padahal kula nggih alami artinya maksa nggih mboten. Itu angen-angen kok pas napa? 10 napa? Muharram. Itu nunjukno kalau Tuhan itu ada yang mengatur segala waktu. Kalau nanti diskusi kalian tiang-tiang ateisme sing gak percaya anane pengira. Kenapa Pak Bak percaya Tuhan? Toh hukum alam ini berjalan terus. Andai kan tidak ada Tuhan juga hukum alam berjalan. Terus berjalannya itu karena apa menurut kamu? Ya karena alam. Alam lho ora bangsane sapi wedhus. Dadi bang aku iman mbek fungsine sapi wedhus atau iman mbek fungsine sing gawe sapi wedhus. Makanya iman itu penghormatan pada harkat manusia. Artinya kalau alam ini berjalan sehukum alam, sing diarani alam iku apa? Yo golongane sapi, wedhus, kuman, matahari, rembulan itu alam. Daripada iman benda-benda mati begini kan mendingan iman zat yang menciptakan itu semua. Dan ini penting. Makanya Quran kalau ngajarkan la tasjudu lisyamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladzi khalaqahun. Nah, podo-podo kowe di keputusan sujud utawa tunduk la apa sujud mbek matahari mbek rembulan kurang keren. Aduk sujud mbek sing gawe menisan luwih keren. Paham? Lan jare Quran ngajari la apa kesujud mbek srengenge mbek rembulan. Podo-podo sujud mbek sing gawe napa? Sering. Sebab itu iman adalah mengangkat harkat manusia. Jawaban kula iki. Lah timbang ngimani mbek kebetulan, mbek ngimani zat sing gawe kebetulan. Karena mereka tetap tidak bisa menjelaskan. Misalnya kenapa lelaki itu punya hormon mencintai wanita, wanita juga punya hormon mencintai lelaki. Lalu kamu unsurkan karena apa? Karena di situ memang sudah ada desain hormon di mana lelaki pasti senang perempuan. Lah ya desain itu asal usulnya gimana? Lah daripada kowe bulet nerangno teori ra barbar kok ngakoni wae ono sing gawe akbar to. Kowe nerangno nganti jlimet tetep ae dhewe ra paham. Meskipun kita juga tidak paham, sama-sama tidak paham, tapi luwih rasional, luwih napa? Rasional. Makanya Quran itu kalau bilang orang-orang yang iman kaum yakilun, kaum sing dianggap duwe akal. Sing ora iman dianggap kaum sing napa? Layak. Lah saiki wong Islam do bodho-bodho mau mikir. Imane iku iman taklid. Akhire kesane sing iman kaum sing layak kilun mergo bodho-bodho. Lah sing ateis kaum yakilun mergo pinter. Itu termasuk dosane sampean. Kenapa kita yang iman ora tahu mengolah otak? Paham? Sing ora iman aman mengolah otak. Saiki mulane kudu tobat, kudu tobat. Wong iman ora tahu senam otak, sing ora iman aman senam. Iku nauzubillah min syarri dzalik. Mulane ketikane Kanjeng Nabi alamat dunya rusak iku nek wis wong saleh ora pati berperang. Wong dolim aktif. Iku rusak dunya napa? Pengedar narkoba itu aktif nganti ke lembaga-lembaga pendidikan. Kadang penyebar agama turu sak kobere. Mbah kabeh kersane pangeran. Jadi kezaliman menyebar kemana-mana karena pembawanya aktif. Kesalehan diam di tempat, paham? Itu bahaya. Lalu kalau niku iri, pengedar narkoba, pornografi iri. Majalah pornografi itu dicetak di Amerika, paham? Playboy itu dicetak di Amerika, beredar di Jakarta. Itu digawa mahasiswa-mahasiswi tok kampung-kampung. Saking aktifnya pengedar kebatilan. Begitu juga narkoba ekstasi. Nah kita wong soleh itu boten. Ngenteni takdir, ndek primbone disimpen. Malah bangga nek ana wong liya ora roh. Mergo spesial, wajaran opo barang apik. Ciri utama kebenaran itu harus disebarkan, paham nggih? Malah nek duwe spesial dari orang malah digo dhewe. Utek nek elek iku ngoten. Mulai derengki nek wong liya apik. Paham nggih? Niki kula cerita mawon nggih. Biar ada kebangkitan Muharram. Kebenaran itu harus diajarkan, disebarkan. Jangan sampai laju kebenaran itu kalah dengan laju kemungkaran. Kalau itu bahaya, kalau itu terjadi napa? Bahaya. Mulane kula bolak-balik matur ya, santri-santri kula teng Yogyakarta sing sugih-sugih tak omong. Kowe nak di dhuwit, ora usah bantu aku. Wae tanah-tanah ning kota sing pinggiratan niku tuku. Nggih napa, Gus? Pokoke nek kowe medhit
Misalnya di masjid ke keberatan ya gue mam dhewe. Utawa gue anak. Logikanya jelas. Tanah di pinggir jalan itu tanah netral. Kalau yang megang orang nakal mungkin dibayar bar atau niklab. Dan semua komunitas kemaksiatan. Lah nek digawe bar ngoten niku radius 10 meter atau 20 meter tapi ape dienggo ibadah ra pantes. Tapi sebaliknya juga begitu. Kalau sing tuku wong soleh Pak Kaji, ya komunitasnya kesalehan. Maghrib ana Pak Kaji metu kok omah ben masjid. Wah bisa ana Pak Kaji ke tasbih mlebu metu. Tapi kan jadi komunitas kesalehan. Artinya apa? Kalau orang soleh tidak kompetisi membeli tanah itu dan dibeli orang dolim, maka komunitas itu menjadi komunitas kezaliman. Dan itu kekalahan kita kalau di mana-mana jadi komunitas kezaliman. Kan jeneng kudu matur nuwun, ana santri rada bedhik seneng ning gerdu niku kudu matur nuwun. Saya lele santri ku roh apa jek muni astagfirullah. Paham? Lumayan gerdune ana astagfirullah. Lah timbang misalnya gerdu dikuasai canakal tok. Malah nek wong wedok liwat di beda, nek sing liwati santri paling bedane santri nganti piye? Mujuk wedi pangeran. Jadi kita ini harus secepat mungkin, sebanyak mungkin menyebar napa? Kesalahan. Ya alhamdulillah banyak santri kula sing sugih melakukan itu. Bahkan wingi wonten sing cerita kula, Pak Bak saya itu kemarin beli rumah 200 juta di tengah kota, saya tidak tak pakai. Ke pas sampai umroh mbek kula itu dikenang, pokoke saran kula ngoten. Nak di ngamalno sawane kelomanan 200 juta wis go anak ora apa-apa, sementing kowe nak keturunan kaji ngalor nglidur mlebu kono lumayan. Timbang ngalor ngidul ana wong blontor ana orang ngalor ngidul ana Pak Kaji. Penting ini. Dan ini yang disebut syiar, disebut apa? Syiar. Sama tak ceritani ya, komunitas kezaliman tundukane angel. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau pun bolak-balik mati. Kalau sudah komunitas kayak kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih pantes, pantesnya adol kondom. Begitu juga wis dadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom ra pantes, pantesnya adol tasbih. Nah, dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggiratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Mana suga-suga wajib tuku tanah. Ning pinggir-pinggir. Kula ijek eling nggih, kula crita nggih, mboten kultus niki kula crita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Ki Memun. Walhasil wala-wala zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Said. Itu ketika Mbah Khim dulu abahnya Gus Said itu mau dijual itu tidak boleh. Aku adol tanah ning Cina iku aduk mati. Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nek ana Pak Kaji ape kaji nganti tanahe didol wong ra Islam niku kuwi aduk ra kaji timbang adol tanah ning pinggiratan mbok dol wong ra Islam. Mbah Khim nate dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan didol ning gone wong ra jelas ya. Nek sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Gus Said digawe warung Pantura, ana musolane. Ya santri mlebu metu ketunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing nggawa Alfiyah senajan sampe rokok dangak-dangak tapi cekelane jek Alfiyah. Karena itu perbatasan potensi dipakai maksiat tinggi tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan. Paham ya? Gadah napa? Iki kanca kula nembe kanca kula. Gus kula nak di dhuwit niku wis los-los ning terminal sampe tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar Gus. Wae kula nak tuku langsung telu. Ya cocok. Kula nu kiai, kula nu termasuk kiai humul, artinya jarang tampil di depan umum, tapi pangeran sayang kula. Lala yo ana wong seneng kula. Kula nu wong sugih-sugih seneng kula nggih kathah. Artinya kula ya tetep ora basa-basi, kula mboten seneng kumpul wong sugih. Nak dolan teng ngono tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji. Udah sering ben sowan. Mari repot. Kula nu trauma mbak adat godak-goduk nus trauma. Wis digosokan duit utangan, nyewain mobil yo kangelan, ngene kono ngel-ngel aku halal. Ciri utama agama yo ridho bikumul yusra. Agama iku gampang ngono iku repot. Sowan nggo duit utangan nyewa mobil bolet tukaran barang alah malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham? Jadi itu harus punya perhitungan. Sebab itu Nabi Muhammad itu ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing kuasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya.
Perang Uhud sukses itu barokah penari perut. Sufyan duwe bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi. Wahsi iku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari yen anggere sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Lah kok kompensasine nek iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cawe wedok iku. Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane jare sebagian ahli tafsir kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah bek penari perut, bek asnam, bek bro. Mulane ora oleh madhep ngono sik. Lha iku cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathu Mekah niku rapot pertama iku ngrubono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendho-gendhone. Mulane sampeyan kudu syukur. Kudu syukur ketika ada komunitas kesalian sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, bae komunitas nggon walillah iku 50-50. Tuban paling sakake nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Sekamane ana wong dolim niku ora pantes tenan. Paham kenapa? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah, Tuban park-park kono jek setengah pantes ya Pak. Menange rong tenanan, cara menang rong pati napa? Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toak wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses itu Sunan Ampel mbek Kudus. Nah masalah komunitas. Sekuamane ning kawasan Sunan Ampel anane bakal tasbih minyak Arab Ja'faron. Wah kono tasbih gudi cilik sedengan ana kabeh pokoke. Artinya kok sing berbau napa agak. Begitu juga Mekah. Mekah nggih sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong-wong pesta itu sing kelar nginep teng napa? Hilton. Nah, teng Mekah mboten. Ana hotel Hilton, hotel Hyatt, tapi sing nginep wong ape umroh, gak melepok. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong ape napa? Umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf. Niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kok dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Buan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Jadi kalau nak itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Hotel. Mboten apa artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku. Tapi di Mekah di Madinah itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, nggih, berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Umroh. Jadi mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mane mulai sakniki dilatih harus ada kompetisi. Fastabiqul apa? Khair. Lan kula terus tak kenang nggih mazhab guru kula Kiai Maimun Bakhi. Nah, wonten tiyang badhe kaji. Ki adol apa jeneng adol tanah demi kiratan mbok dol sapa? Misale mbok dol wong non muslim. Ki ada ora kaji. Iki sok ben nek dienggo barang ra bener sing dosa sapa? Artinya podo-podo tetap kaji oke lah didol yang podo Pak kaji ini tapi artinya harus dilogika lah bahwa itu nanti punya akibat. Potensi akibat harus dipikir. Paham ya kenapa? Sementang-mentang adol tanah terus kaji lah jebule Pak kaji teko fungsi tanah wis beda saiki nggo bar ora meriang Pak kaji ini paham saiki tanah dienggo apa bar ora meriang gak iso dek ning ngelah penting aku ora melo-melo lho ora melo-melo piye iku asal usule mergo dekne pelang-pelang ra mikir kok ora melo-melo piye itu akibat dekne ora tahu gelemi. Paham? Begitu juga masalah wong soleh. Niki fatwa muhar. Wong soleh iki kudu menarik. Aja sampai wong dolim ku ramah. Pengedar narkoba, wong pengedar barang-barang gak bener. Niku rak ramah-ramah. Lagi ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, kiai ini gak menarik. Iku ya lara. Agama sampean ya lara. Mane ana ayat fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik. Fa'fu anhum.
Paham ya tadi. Fa bima rahmatin minallahi lintalahum mat. Atas rahmate Allah kowe iku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong bubar. Sekarang tuh kedzaliman tuh punya sistem. Misalnya sistem marketing sing dadi PR, public relation mesti wong ayu. Setengah blodor, wajib ramah. Paham ya? Lah sementara wong soleh sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten kupereng. Merengutan. Itu kan terus komunitas kedzaliman di daya tarik, komunitas kesalahan di keangkeran. Iku ya rapati cocok cara kula. Memang ndak harus diganti perempuan ramah nggih mboten. Maksudnya wis sigoten ora usah kereng to. Wong wis wedi. Wong kiai wis salamane dikuwawal wong sangar-sangar. Lah iya. Pira-pira wong cek gelem salaman mbek kiai. Cek lumayan to ampun. Paham ya? Jadi guru-guru kula riyen gak ada fatwa ngoten. Sehingga tanah-tanah teng perbatasan itu alhamdulillah yang miliknya keluarga Kiai Sarang ya masih miliknya dan sekarang dipakai warung. Hanya dipakai warung itu ya fidunya hasanah wa fil akhirati hasanah, ya ada musala, ada komunitas santri. Bocah ngalor ngidul nggo alfiyah, nggo takrib, mbok paham mbok ora pokoke digawa ngalor ngidul, mbok ape ngaji, mbok ape mlaku-mlaku, sing penting kan komunitasnya kesalihan. Ya kaya wongisunan ampel nggo tasbih. Mbok pas bingung beling pangeran ya ora jelas, penting sing digawa kan tasbih. Mesti digoleki ku aneh-aneh. Wong niat wiridan kok mboten sing kayu setigi. Lah nek setigi ora bedane apa? Padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala. Ini masalahnya kan wis percaya magic tuh. Wae wiridan kayune kudu khusus. Iku ajaran apa meneh? Pancen aneh-aneh. Menurut terusaken ngene iki sing tentang Nabi Muhammad. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Wabil haqqi lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran anzalna nurono ingsun hu ing Quran. Ail Quran tegese ing Quran. Wabil haqqi lan kelawan kebenaran al mustamil kang mengko apa Quran alih ing atas hak. Nazala tumurun apa Quran. Kama anzala kaya oleh awal nurono sapa Allah. Lam ya'tarihi tabdilun. Ora anyar teko ing Quran apa tabdilun apa pergantian. Wa ma arsana orang utus ingsun ka ing sira ya Muhammad ilang basiron kecuali ngekei berita seneng. Man ing wong amanah kang iman sapa man dikei berita seneng bil jannati lan swarga. Wa nadhiran lan ngekei ancaman atau peringatan man ing wong kafir kang kafir sapa man dikei ancaman peringatan benar iklan neraka. Wa Qur'anan lan ing Qur'an mansubun bi fi'lin yufassiruhu faraqna. Kelawan fi'il yufassiruhu kang nafsira apa fi'il ku ing dawuh Qur'anan faraqna. Nurono prenca-prenca ingsun to nurono bertahap ingsun hu ing Quran. Nazzalnahu tegese nurono ingsun hu ing Quran mufarraqan hale bertahap fi isrina sanatan ing dalem masa 20 tahun aw wasalasin utawa ditambah 3. Niku teng Mekah 13 tahun, teng Madinah napa 10 tahun. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad hu ing Quran alam nasi ing atase manusa. Lan iki nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa. Mergo tujuane Quran diturun aku litakroahu alan nas. Jadi uzlah itu haram. Uzlah itu teng ati tok, mboten usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Nek orang alim lah gak padha gunane. Tapi nek pancen malah mulang malah keliru to malah. Nek wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awale Quran turun litakroahu alan nas, kudu diwacana ning manusa. Meskipun atine kudu uzlah. Lan atine ra uzlah nggih keliru. Wong kok gantung mbek manusa. Dikatus kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat ya saking Allah bintu, tapi arep-arep rahmat ka manusa. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad, macakno sira Muhammad ing Quran alan nas ngene iki jelas nggih alan nas ing atase manusa. Alam sing ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa nggih bertahap. Mahlin tegese bertahap. Wa tawa'udatin lan tegese bertahap. Liyabamu supaya paham sapa nas ing Quran. Wa nazala lan rono ingsun ing Quran tanzilan kelan turun tenan turun sing sithik-sithik sean tegese sithik-sithik badha sean sause sesithik sing liya ala hasabil masalihi menurut kadar kemaslahatan. Kul ngucap sira Muhammad di kufari Makkah maring kafir Mekah aminu bihi aula tu'minu imanu sira kabeh bihi lan Quran aula tu'minu ta ora iman sira kabeh tahdidun lahum ta iki dawuh iku ngekeki tahdid lahum maring kufar. Tahdid maknane nglulu to. Innal ladina satan wong akeh utu kang den paringi sapa ladina ilma ing ilmu. Min qabli saking sedurunge turune Quran, qabla nuzulihi tegese saking sedurunge turune Quran. Wa hum ta alladina mu'minu ahli kitab, iku mukmine ahli kitab. Idza istanalikane den wacana apa Quran alihi ing atase ahli kitab.
ya khiruna mengko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel sungkem sapa ngake lil afkon maring pira-pira napa niki mana niki napa mana sing iki jenggot apa mana dagu napa janggut napa dagu nggih sujadan khalis sujud janggut utawa dagu wa yaqulan padha ngucap sapa ngake subhana rabbina kelan suci pangeran kita tanzihan lah bersihna lagu maring Allah an khulfil wa'di sang nyulayani janji ini sedune kelakuan khaffafatun kana ana apa wa'du rabbina apa janjine pangeran kita binuzulihi kelawan turune Quran wa ba'tsin nabilan kautus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku la maf'ulan yektine dilakoni utawa mesti terjadi wa yakhiruna lan padha njungkel utawa padha bernop sujud sapa ngakeh lil afkon